Wus dumugi mangsa kala dumawing kodrat. Sirat mojo temanten sarimbit hanetepi upacara adat Widi Widana ingkang sampun sineker wonten ing Semarang Selatan nuninggih upacara panggih. Adat mengku werdi tata cara widi werdinipun Gusti pinangka widi luhur. Tumuli temanten sarimbit sarwi hamalang gantal ingkang pun wastan gondang kasih lan gondang tutur. Gantal kang dumadi saking suruh kang lininting tinangsulan lawe wenang. Pinilaken suruh kang tinemurose asum pralampita. Suruh sumurupa nganti weruh. Nganti tekan raos sing rasane nggih rasa sejati. Ponang atiga kang pinidak dadi pecah sanalika asung sanepa babaring wiji sunu. Hermawar punika kagem mijiki ampeyanipun temanten kakung Hamburat Kanang Sukerto Hamurih Yuwana salami lamiya. Ugi angsung pralampita anggenipun lelumban wonten ing samudrayaning bebrayan agung. Lamun to kang raka lepat langkahipun kang garwa ngemotaken langkahipun kang garwa saengga tumuju wonten ing kabecikan. Tumuli temanten kakung jengkaraken temanten putri saking Lenggah Padmasana angsum pralampita. Bilih tiyang kakung anggadhahi kewajiban ngangkat derajatipun tiyang estri. Semanten ugi tiyang estri ugi jaket jagi kawibawanipun temanten kakung. Tumuli temanten sarimbit sininduran dening Rama angsum pralampita. Ing ngarsa Suntulada ing madya